Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Alladzi awjaba 'alaina dufi'al ma'mur wa tarkil mahdur. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azizil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja fasbunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Subhanallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kiram, dumateng para ajeng, para ulama, para kiai ingkang sanget kawula taati matur. Kula sanget kawula taati sedanten fatwa-fatwa niku. Dumateng para bapak ibu tamu undangan resepsi tepuk kemanten ing siang menikah, wabil khusus ingkang sangat berbahagia ingin menikah Bapak Bobi Sugiyarto soho ibu ingkang sak mangke sakit munduh mantu ing siang menikah. Langgur rumiyin saat bikin kula matur sedetik nopo ingkang dados amanat dumateng Bapak Katijan Bapak kula. Lagu rumit kalau memberiki ngaturakan syukur dan tahmid di mata Gusti Allah. Ingkang pundi pulau sobin sami pikantu nikmat, pikantu rahmat, seger kewarasan sehingga satu kempal memberiki palenggahan. Alhamdulillah wa syukurillah dalam keadaan sehat walafiat. Niki keparingipun Gusti Allah, semoga sareng-sareng kita ngaturakan doa syukur alhamdulillahirabbil alamin. Kami kali selamat bagi salam bagi bagi kunjuk tempat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Bundi beliau sampun paring kadah suri teladan uswatun hasanah tempat kula sobin sami, sehingga kula soro panjiran sami sanggup memilah untuk memilih Bundi ingkang saya, Bundi ingkang awan, Bundi amalan-amalan ingkang dadosaken ganjaran, Bundi amalan-amalan ingkang dadosaken dosa. Kanti iringan doa selawat Allahumma sholli ala Muhammad. Dumateng wasilatul hidayah boten kesupen dipun syukuri alhamdulillah jazakumullahu khairan. Kaping tiga atas kraun panjenengan sedaya ingkang saged hanrawuhi sekaligus memberikan persaksian dumateng adik kula Geniko Lutfi kalih adik Bila ingkang samangkan laksanakan tepuk kemanten atas rawuhipun panjenengan sedaya dipun syukuri alhamdulillah jazakumullahu khairan. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat ugi barokah. Para bapak, para tamu undangan ingkang sanget kawula hormati, kepriki kawula minangka wakil saking keluarga besar Bapak Katijan saha ibu badhe ngaturaken sedikit amanat ingkang badhe kula sampaikan dumateng Bapak Bobi Sugiyarto ingkang sepindah inggih nika nyampaikan salam takdim bapak kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih tembriki kula mewakili Bapak Katijan saha ibu saha rombongan ingkang sepindah ngaturaken matur suwun sanget dumateng Bapak Bobi ingkang sampun paring pangurmatan dumateng kula sorombongan, napa niku pasugatan, napa niku palenggahan, napa niku kunjukan ingkang sampun dipunparingaken dumateng kula sorombongan. Estu kula mboten sanget dados napa-napa bapak, namun
ucapan syukur alhamdulillah jazakumullahu khairan. Mugi-mugi Gusti Allah paring rezeki ingkang kathah ingkang halal ugi barokah. Kaping tiga kula nggih mewakili Bapak Katijen saha Ibu saha rombongan ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sewadah kalihipun dumateng Bapak Budi menawi rawuh kula saha rombongan wonten kirang nyocoki dumateng manah panjenengan nggih niki wau dugi ngapunten Bapak. Radu telat nggih, pun telat nggih. Jane rencananipun iki jam 12, Pak. Ternyata dados jam 11:30 nggih. Pangapunten kula mangke rombongan nyuwun pangapunten ingkang sakwarga kalih Ibu. Ingkang terakhir Bapak Ibu para tamu undangan temriki kula wakil saking Bapak Katijen badhe masrahaken adik kula. Ingkang asmi ingkang namanipun Mas Lutfi nggih. Sak menika jam detik menit nggih, jam pinten niki ya? 12:30 lebih nggih. Kula pasrahaken dumateng Bapak Budi Sudiarto kanthi manah ingkang ikhlas, Pak. Kanthi manah ingkang legowo, kanthi manah ingkang rindo supados sak mangke dipun dadosaken kados putra piyambak. Artosipun napa Pak Budi sak mangke menawi wonten kirangipun adik kula. Jenika Mas Lutfi, karena biasane benten apa? Desa benten Coro ngoten nggih. Mungkin teng Balung Pacul nganjuk niku adate sae. Ternyata setelah bebeto tenggane Bangkalan, tenggane Kamal Banyu Aju nggih. Banyu Aju ternyata teng mriki mboten sae, Pak. Tenggane Balung Pacul sae ternyata dibawa teng mriki teng Banyu Aju. Kamal Bangkalan ternyata mboten sae. Lah niki panjenengan kula suwun dumateng Bapak mboten usah sungkan-sungkan anggenipun paring pejangan. Pejangan ngapura nasihat ngoten. Isana niku ingkang terakhir nyuwun izin dumateng Bapak Budi saha Bapak Katijen kula badhe maringi sedhi pejangan dumateng adik kula. Kinika Mas Lutfi kalih adik kula Bella. Sampeyan saniki sampun berubah status. Riyen jenengan dipanggil Joko kali Perawan, ngoten Pak nggih. Lah sakniki pun benten panggilane saged papa mama nggih, saged bapak ibu, saged yaya, napa malih watak. Lah niki supados dijogo saestu. Sing diharapaken kali adik kula Lutfi, Nduk Bela. Halo, assalamualaikum Nduk Bela nggih. Jadi suwanakan adik kula niku namung setunggal. Gini kok menurut satanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna dunya kullaha mata' wa khairu mata'i dunya al-mar'atu shalihah. Ingkang disuwun adik kula Lutfi niku jenengan berusaha untuk belajar menjadi istri yang shalihah. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salihah perhiasan terindah. Duku bela ojo kalah balas senduk. Gunung puncaknya tinggi tertutup oleh salju. Memang abangku pilih dan yang selalu ku rindu. Artinya apa, Pak? Artinya kedua belah pihak baik suami atau istri itu harus saling sama-sama melaksanakan kewajibannya masing-masing. Mugi-mugi adikku Bela kali Lutfi samangke dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah niku mawon Pak ingkang saged kula sampaikan Pak Budi pangapunten sedang kathah matur suwun ingkang semangat kathahipun. Nggih. Insya Allah setinggal malih pesen kula Pak Budi sak mangke sak rombongan sak bibaripun acara niki badhe nyuwun pamit sekalian mantuk tenganjuk. Nyuwun pandunganipun
sebatasnya samangki mantuing tenganjur pun paringi perjalanan pun lancar selamat sampai tujuan tenganjur. Amin ya. Maka kan kita sakit kalau sampai akan pengamutan wantan kekeranganipun. Alhamdulillahi jazakumullahu khairah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian.